Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Hadratul muhtaramin para ulama, para masyayikh, para sepuh-sepuh, para kawan-kawan ibu-ibu, alhamdulillah. Assalamualaikum. Kita diberi kekuatan oleh Allah SWT. Sekiranya Allah memberi majlis datang masjid. Masjid apa ini? Namanya apa? Al-Hidayah. Mungkin-mungkin dados pintu hidayah dalam warga riki, warga sekitar, anak putus dan teng. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Jadi dari Allah SWT diberi kekuatan dari Allah SWT, diberi keajaiban dari Allah SWT. Jadi sekedap mana masa nubu kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini nikmat engkang agung sanya Allah SWT. Salawat dan salam kisah kata kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nabi ingkang sampun kathah paring nasihat-nasihat dhateng kita sedaya caranipun bermasyarakat, caranipun merdamel, terutama caranipun peparek dhateng Allah Subhanahu wa taala inggih punika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang dipunjagi Allah, monggo sareng-sareng pengawasan rutin kita Pak Ibris menika kita awali kalian mawas kasidah tahunnya. Mugi-mugi ganti barokah ipun mawas Al-Quran menika angan-angan sakmanane kita diparingi ati ingkang jembar, diparingi ilmu ingkang manfaat, diparingi rezeki ingkang kata halal barokah, diparingi sehat walafiat lahir batin. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Kalamun qadimun la yumallu sama'u tarazza ha'am qawlin wa fi'lin wa niyyati i'ashtafi min kulli da'in wa liqalbi inda jalali wa hayrati fayarab bimatti'ani bisirri hurufi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqnati fabri aya wahabu ilman wa hikmatan wa lirrizqi ya razzaqu kulli musahila wa bil khairi ya fattahu faftah wa bil huda wa bil ilmi kulli ya alimu mufaddila fa ya rabbana istajib lana ya ilana bijahil nabiyyi ashrafi man qad ursila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Kalau ini kita sampun bahas surat al-insyirah alam nasyrah laka sadirat. Saat ini untuki surat At-Tin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaytun watur sinin wa hadzal baladil amin
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير لقوج الله ومرضاته وقربي وثوابي أمين بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ الكيائي بشر مصطفى الرباني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وعلم سائر الصالحين في الدارين آمين في كتاب الإبريس إلى أن قال بسم الله الرحمن الرحيم سورة التين أتاوي إكي إكو سورة التين Makkiyatun niku bangsa Mekah. Surat Tin niki termasuk surat Makkiyah mandhape nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasik ke Mekah. Nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasik ke Mekah niku sora napa sora? Pol nggih. Sorane pol. Kajenge salat mawon diantem napa? Diantem telethok nggih. Ngaji mawon singit-singitan nggih. Alhamdulillah kita niki urip teng Sidoarjo nggih. Teng Tulangan niki diparingi aman kali Allah Subhanahu wa taala. Kajenge salat tahajud teng masjid, kajenge jamaah, kajenge salat duha, kajenge napa mawon mboten enten ingkang ngalang-alangi, mboten enten ingkang ngaru-ngaru. Niki alhamdulillah. Wa ya samanu ayatin surat At-Tin niki wonten 8 ayat. Watini demi buatin. Wa zaituni lan demi zaitun. Niki buah-buahan sing masyaallah niki. Kasiate kata. Nggih. Yeah. Kasiate kata termasuk keajaibannya Allah Subhanahu wa taala. Wit-witan tumbuh-tumbuhan sedanten niku termasuk bukti nek Gusti Allah niku Maha Kuwasa. Nek cara Jawa tiyang Jawa biasa napa sing gambar ibrah. Lombok nggih. Wis apa jare sing ngecat? Lombok. Lombok niku aneh nggih. Nek tasih alit mboten pedes nggih. Pertama wonten kembangi. Mboten wonten kembangi logrok muncul apa pentile. Mboten wonten kok sakit jerone niku diparingi isi kali Gusti Allah. Oleh ngiseni niku yo napa Gusti Allah. Dicarakan esok ditinggal nyambut gawe, bengi ditinggal turu, sesuai tambah gede, ijo suwe-suwe tadi apa? Niki aneh Allah Subhanahu wa taala. Teng niki Allah Subhanahu wa taala nyebutaken buat tin kali buah zaitun. Niki buah sing istimewa mestine nek disebut kali Allah Subhanahu wa taala niki mestine napa kasiyate kan? Kata. Wa turi sinin lan demi Gunung Tur. Turi Saina. Turi Saina niki panggenan apa? Panggenan
Nabi Isa ditimbali Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa, Nabi Musa kepingin ketemu Allah Subhanahu wa taala niku diganjen poso 30 dina. Nggih. Poso pinten? 30 dina. Bareng asal 30 dina terus apa-apa ambuka enak terus niki kepingin ngilangi ambune niku. Bareng ambune ilang, Gusti Allah boten remen dikangkan nambah malih sedasa dinten. Dadi tirakate Nabi Musa pinten? Poso 40 dina. Saat ini jenengan nggih poso, nggih. Poso napa mboten? Poso. Saat ini jenengan poso. Poso napa? Gak oleh dromos. Kubae jeneng dados. Amin. Niki tasih kayak tapi air niki, Bu. Nggih. Sampeyan telatani mawon, nek blonjo titik-titik sesuke sing akeh sampeyan lebokno wadah. Mungkin saya butuh kerangu, butuh sembarang kalir ini. Wong Nabi Musa kepingin ketemu Gusti Allah dikekan poso 40 dino. Niki duki pondasi atau sana ini pun pinter dinten. Setunggal tahun. Setunggal tahun. Ini poso pinter. Setunggal tahun. Unjul mungkin. Anggap mawon niki nirakati anak putu cek gak ada masjid nggih nggih yuga-yuga insyaallah sapa masjid tenten amin Allahumma amin nggih penting masjid niku omahe Gusti Allah apa sinten omahe Gusti Allah wonten tiyang nyalon DPR nggih sampean medaya teng omahe seneng apa mboten Dolet to mbah pejabat iki seneng napa mboten? Diparingi napa sampean? Air mineral. kadang mawon tiyang niku silaturahim teng dulur teng napa, niku mawon disuguhi. Disuguhi. Lah niki sing sampean gawe niki omahe sinten? Allah. Omahe Gusti Allah. Nggih. Laman pundi menungso kalih Gusti Allah? Laman pundi menungso kali Gusti Allah? Laman Gusti Allah jenengan iku sak wulan ana sing dikai petang juta sak wulan. Halo? Wonten sing lanang budal sing wedok budal petang juta pinggale pinten? Napa male ditambah lembur 6 juta pindho pinten? 12 juta. Kurang laman yo napa Gusti Allah niku? Dicengklong 3 juta ta. Halo? Sampeyan gak nang masjid. Nek sampeyan templekno omah dadi kram ya tinggal mati dirupuno mbek anake omah kurang gaya, Bu. Tak bulldozer. Kula tingkat, tapi nek sampeyan iki sampeyan ditetepaken masjid niku hakikate omah sampeyan besok teng akhirat. Amin amin amin. Mboten bakal roboh sak lawas-lawas. Omah sampeyan teng akhirat sak lawas-lawas. Lalu sampean teng akhirat gawe omah cilik-cilik ana wis sing penting mlebu swarga kancane kawat diketi omah cilik dhewe isin apa mboten halo wong sak niki kancane granit apa granat niku omahe nganggo proslen kuning isin sing lanang ditukokno digolekno lari bebek dikoroki ya iku pinge kalo anggone ganti granat sampean pancetan teng donya ini kalau mereka lapik isin dah nian nang akhirat mereka lapik nah teng donya susah ketusakan teng akhirat wis kadung tentu akhirat mereka dong elek sak lawas jadi ini alhamdulillah Allah ini sayang datang sampai sedanten ini bukti sayangnya Allah Subhanahu wa taala jenengan diparingi peluang-peluang rupa ganjaran niku. Nggih senajan ngeden-ngeden tetek nggih. Panitia ngelu-ngelu tetek nggih. Pegel-pegel tetek wis sampe nikmati mawon nek tengah akhirat niku gak oleh ngelu. Tengah akhirat mboten asal pegel. Wis tuwuk cak rika cak
pegel terus malaikat itu mboten kali pelayan-pelayan swarga itu dilayani kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu di sini terus marung wonten mantun poso 40 dina diparingi ketemu kali Gusti Allah. Ketemu Gusti Allah. Nggih. Kepingin ketemu Gusti Allah. Kepingin saged ningali Gusti Allah. Nek mripate menungso mboten kuat ningali cahyane Gusti Allah niku. Saman beduk-beduk ningali srengenge kiat napa mboten? Mboten kiat. Napa malih cahyane Gusti Allah bareng dibuka tabir cahya Allah Subhanahu wa taala lebih gedhe mawon Gunung Turi Saina niki leleh. Nate ngobong boto panjenengan. Ngobong boto nek genine kepanasan, boto sing mateng niki nyunyut napa mboten? Leleh. Watu niku leleh kados lilin kenging panas ngoten. Padahal watu. Saking kuwate cahya Allah Subhanahu wa taala kepingin ketemu Allah. Lah sampeyan sakniki tengeriki alhamdulillah diparingi kekuatan kali Allah damel omahe Allah Subhanahu wa taala. Niki Baitullah omahe Allah, nggih. Niki omahe Allah. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Al masjidu baitu kulli mukminin. Masjid niku omahe saben-saben wong mukmin. Bah, nek ampun tak terus sampun dilem griya. Nek bojoku. Nyareng-areng mawon. Sering-sering dilem masjid. Masjid niku omahe wong mukmin. Mungkin nek sing turu masjid ampun dipoyoki, paling disentak bojone paling turu masjid. Mboten kepengin iktikaf. Iktikaf. Sabar riyen para sahabat niku ngoten. Nate teng kitab Usfuriyani niku ngoten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nek dalu niku keliling-keliling. Sahabat niku di absen. Tunggu jam 3, tunggu jam 4 teng kitab Usfuriyani niku ditinggali kan Kanjeng Nabi. Ditinggali nembe teng lawang masjid kok ana swara nangis. Bareng di direngaken Abu Bakar nangis. Marang wonten melampah malih Kanjeng Nabi. Mboten kaya sakniki pewadange kaya rino ngeten masjid sakniki. Nggih. Zaman riyen ku peteng. Kanjeng Nabi melampah nggih nginteli sahabat. Kanjeng Nabi ternyata pernah dadi intel nggih. Sahabat diinteli wonten Abu Bakar, wonten sinten niku Sayyidina Ali, wonten Abu Darno ke sinten niku mular-mular teng niku mergo napa piyambak enek dalu niku salat tahajud kalih khataman Al-Qur'an maca Qur'an angen-angen sak maknane. Nah niki mugi-mugi niki dados ladange pahala damel kita. Amin. Nggih. Dene nek nyambut damel niki damel sanguteng donya, nggih. Damel sanguteng donya teng donya paling pol sing dak taun mung 40 selinung kabeh. Nggih. Jenengan nggih pun medal linu-linune krenyeng-krenyenge. Nggih, dilungkes mpun. Mari kula teng pojok. Nggih. Makanya niki mumpung tasih diparingi kesempatan kali Allah Subhanahu wa taala monggo nggih. Monggo ayo dikuat-kuatno wis poso-poso titik mboten napa-napa demi gawe omahe Gusti Allah. Sampeyan niku lho digaekno omah kali tiyang remen apa mboten? Nah Gusti Allah sampeyan damelaken Baitullah teng ngriki masjid. Gusti Allah seneng napa mboten? Wah, tiyang niku nek disenengi Gusti Allah niku cara Jawa niku waliullah. Wah, sak godhog dadi wali kabeh. Hah? Nggih, mergo gawe omahe Gusti Allah disenengi kali Gusti Allah. Nek cara jaman biyen niku istilahe waline Gusti Allah. Mandi-mandi doae. Makane kula tingali kok hajat jenengan iki mulai terkabul satu persatu nggih. Ya niki. Al masjidu baitu kulli mukminin, masjid ngomong wong mukmin nggih.
Mangkane benjing kula peseni mboten usah dikunci, mboten usah digembok, nggih. Mboten usah digembok. Paringi dispenser. Nggih. Paringi kopi sasetan. Eh ya terane abane iki mboten napa-napa, mboten rugi. Paling sak wulan pira nggih, kopi sasetan. Nek kira ngejar nggih diparingi napa, kersane rame. Nggih. Kersanir, sampean tenguk-tenguk tenggeriyo niku oleh nopo, halo. Tenguk-tenguk tenggeriyo diganjar kali Allah. Sampean dadi tamune Gusti Allah. Wong tamune juragane ditukokno duren, nggih. Digaekno kopi. Dipundhutaken rawon, nggih. Niki ome Gusti Allah. Lah sampean mertamu nang daleme Gusti Allah, nopo suguhane Gusti Allah? Hajat-hajat jenengan satu per satu dikabulkan kali Allah. Amin. Kok seumpama orang mantu sing-sing keleleran turun duwe omah turun duwe kebon dikabulkan tumbas kebon. Amin. Dikabulkan pondasi. Amin. Ngedekno sak payone melur sak masang cendelone. Dikabulkan kali Allah. Nek ana anak mbedhing-mbedhing sampean melayu teng masjid. Ya Allah Gusti anak kula niki. Saman wadul nonteng Gusti Allah. Nek Gusti Allah niku pun ngerubah pirang wene sih. Nggih. Esuk metik sore wis sujud-sujud nang Gusti Allah. Amin. Pun sampean jalukaken teng Gusti Allah. Sinten sing saged ngerubah sembarang kalir nek boten Gusti Allah. Nggih. Udan niku lho, meto kaya pinten ton niku. Nggih, lapangan kedondonge kerem. Nggih. Sawah kedondong kerem, pinten ton niku diusung kali Gusti Allah mbeta mendung. Napa malih nek maringi jenengan butuh pinten lembar sih. Hah? Sing biru napa sing abang? Wah, abang tok ayamane wis. Semerap senengane sing mateng-mateng niku. Mugi-mugi rezekine kathah. Amin. Halal barokah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Niki omai Gusti Allah, niki omai tang mukmin. Mboten usah dikunci niki. Arek nom-nom sampean gurak ngriki. Dene ana arek cilik-cilik jamaah kali penekan babah jarno. Nggih. Nggih. Babah jarno. Lan kali delingno gedhe-gedhe. Nggih. Lha, cok biayaan kepresen. Delingaken gedhe-gedhe. Kersane saka masjid, nggih. Kersane wonten critane. Masih tengah jeng-jeng emperan ngeri sampean paringi yunyunan yang mboten apa-apa prosotan. Arek bayi-bayi kalian dulang teng emperan masjid. Niki tali masjid napa mboten emperan? Nggih, nggih. Sampean dengok-dengok niku nggih itikaf. Halo. Masjid niku mboten sing bangunane niki tok sak emper-emperan niku termasuk masjid. Wonten tiyang sanjang ja'al tu hadza masjidan iki tak pakofno tak dadekno masjid. Masih dereng enten bangunane niku dadi masjid. Oh zaman ini kanjeng Nabi masjid mak diparingi blarak-blarak wonten tok. Nggih, ngoten niku tok ae dicor, dilukis masang kubah. Mugi-mugi diparingi selamat sedanten. Amin. Amin Allahumma. Amin. Wa qala dawu sinten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waduh, iki kedisian sinten masang listrik kan kedisian sinten iki? Waduh, kedisian wong iki. Man asraja sirajan fil masjidi biqadri ma yaduru fil aini lam tajlil malakat tastaghfir lahu ma dama dhalika dhaw fil masjid. Sapa wonge madangi masjid nggih nek jaman riyen niku lampu strongking nggih sapa wonge numbasaken napa niku ben spiritus nggih lengokas spiritus terus sehingga masjid niki padang selama masjid niku padang malaikat mboten lareng-lareng jaluk nang ngapura. Halo. Nggih. Yeah. Nek cara kula krungeten wis tak boking ngono ae, masjid listrike tak tanggung. Seumur hidupku. Mboten lho. Halo. Krungwa. Dijaluk nang ngapura kalih para malaikat. Dia nak dijaluk nang ngapura para malaikat balik teng Gusti Allah mboten gadah beda blas. Bleng ngoten mawon. Insyaallah mlebu swarga bingkai risak. Amin amin amin. Sampeyan tuh masuk logan mboten jaman. Niki napa iki token napa napa? Nggih. Usah. Lah sampeyan putra dhewe meneng tak mir gak ngerti pisan.
nomor yang biasa ini? Saman foto. Pernah tulis ini 500 nih. Mau 500, Masya Allah. Kedisian. Kedisian. Ya Allah bisa men, kedisian yang tadi. Saman royo. Nge? Saman royo. Yang semerap ganjaran itu karen. Dikutuk asing ganjaran. Ngotong. Saking mau ganjaran buatan ketok. Nge? Wis sampean iki tenggale nek Jumatan iki lho nggih. Wonten sing arep kosong. Kancane sing disuruh. Mergo kanjarane dereng nggih. Dengan danian diketokno masyaallah sembahyang subuh kok Jumatan menoh. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ni Kanjeng Nabi sapa wonge napa li wong madangi masjid kadar sak peningale mripat mubeng niku. Sak menten ngeten iki. Nggih. Kok nopo malah sak menteng kathahe masyaallah. Sak antene iki dukur iki sembahan stop iki sembahan. Stop iki sembahan stop. Masyaallah. Mugi-mugi digampilaken sedanten urusane donya akhirat. Amin. Jenengan sedanten nggih ngoten, mergi jenengan iki gampilaken gawe omahe Gusti Allah. Ustaz angkat sedikit Ustaz. Oh, angkat sedikit. Monggo. Masalah kegiatan di pojok mendan di berapa sumbangan ibu sebagian yo terus sebagian kecil itu kan di kesejahteraan ini pak rokok kan di sarapan kan di pasar ini angsal mendan saking ribuan gitu ya. Wonten pertanyaan ini seumpami teng pojok ini kan wonten penggalangan apa dana. Niku sing bagian tengok-tengok mereka diparingi camilan rugi yotro niku ansal apa boten. Niku nek biasa niku nek seumpami teng masjid niku wonten tukang suguhane mugi pundi niku tiang liwat nggih liwat. Kang sok mau mboten nenten tiyang liwat. Mboten nenten, mingkem. Ditu basa kok. Basa tadi masuk. Apa mau? Kok nyange kita. Lha nggih. Pun mboten sampe sedherek iki. Saumpami teng masjid Kedondong rika. Wonten tukang ngecet-ngecet diparingi ledo. Ya terus sinten iku? Masjid ya. Ya terus masjid. Ayo teng rika lho, ya terus masjid kok. Halo. Nggih. Yeah. Nang masjid Kedono nek wonten tukang dijupukno nedone dijupukno napa? Di masjid. Yang ngecat ya karo sinten? Masjid. Nggih. Paham nggih? Nek sampean kepengin damel kereng-kerengan tuku dhewe-dhewe. Sampean boro nang tuku dhewe terus dicepno teng ngriku. Eh? Tadi sebagian kecil lah masuk pun itu ditumpasakan tak apa lah buat ini kalau gini itu ditumpasakan tak sedekan buat apa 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 gratis terus oh sedekan gratis ini kadang-kadang sarapan gak ada rokok sebarang tata senek kula tingali teng masjid pundi-pundi niku nek wonten tukang teng riku suguhane damel ya tarane sinten masjid terus sampeyan tak ngerti ana apa ngoten iki sampeyan anggere tamil ngoten ngasal apa mboten tamil sak Indonesia nggih terus sampeyan ngarani tamil sak Indonesia dosa kabeh ngoten ya mboten melampah mboten melampah. Jadi pendapatnya para ulama niku kata. Nek sing kawareng-kareng temenan tiyang amal jariyah niku yang amal teng masjid kudune di vila-vila. Saged ada mila-mila. Rata-rata kepengin dados amal jariyah. Rata-rata kepengin ngoten. Masjid boten enten anune nggih sepi. Mengane besok niku kudu di rameaken nggih. Damel masjid niku gampang sing angel makmuraken niku mboten cukup sedina njenengan bangun 2 tahun mari insyaallah kali tahun
onjol gedik mantun. Tapi untuk meramaikan masjid saumur urip ini butuh perjuangan. Mangkane tiang mboten saged semangat sapa masjid nek mboten enten ilmune. Tetap mangke kudu wonten napa penyampaian ilmu-ilmu ilmu damel nyemangati teng masjid, iktikaf, ngeramekaken masjid, lare alit-alit. Bila perlu mungkin diadakan ngaji. Napa? Kaos napa ta napa, yen larenen diadakan napa ta napa kegiatan. Takmir nggih kudu cerdas. Nama kegiatan-kegiatan itu wonten-wonten terobosan-terobosan. Ngoten. Napa mali Ustaz? Nggih, monggo. Niki sing mami nggih ya. Nggih. Numbasaken rokok utawa niku nyukani es degan. Nggih. Ganjarane luwih kata pundi nyukani es degan kali nggon nyukani jotro teng masjid. Nah, niku tanggil kula Ustaz niki. Anek ageng teng masjid mboten usah es degan kan iki teng anu mawon. Napa to lho? Kok tak ngerti ngoten. Mawon. Ha, Nun? Ngeten Ustaz. Wonten pertanyaan. Kadi es tekan kadi rokok yuk ajaran tembri. Nah, wonten pertanyaan, ageng pundi ganjarane nyekai sing Joko. Joko kali sing kerja teng masjid. Okay. Tukang niku sakit kerja lo pembotol, lo pengen nanti bayarane. Bisa, kalau bayarane jadi pundi. Bayarane tukang iki pundi? Pojok. Iki pojok, lah pojok sampe lereni, tukang leren wong-wong gak iso amal jajan gambar tukang. Ya sumber iki ngriko. Nggih. Sumber iki ngriko. Mugi-mugi dibarengi kuat. Amin. Oh, sing sabar, lha sing sabar. Kulo enak karep ngomong sing sabar ya gak tau nunggu iki. Oh, ya anggar kulo lintang ngriku sik tutuk gapura niku. Dompete udah dibuka. Karena buatan betul dompet, putar balik aja, coba disek dompete. Coba disek dompete. Orang pun jadi siapi, budal boleh disiapi. Boten, boten ada teknik melarat. Boten. Halo. Boten. Boten. Man basata hasiran fil masjid lam tazalil malaikatu tastaghfirullah ma dama dzalikal hasir fil masjid. Sapa wonge gelar kloso teng masjid. Selama kloso niku digelar wonge dijarno ngapura kali para malaikat. Sapa wonge nek jaman biyen klosone sakniki granat. Halo. Sekitar nasi granat ini. Granat, granit, cacat. Ambotan per meter lo pinten maksudnya. Per meter pinten. Per meter pinten yang gila maksudnya. Kira-kira ada variasi barang piro. Dia macam-macam. Dia ditinggal ini. Pokoknya. Dilarang. Sopo wongi ngelengi masjid. Selamat emek di kota sing nemplek. Ya. Ya. Wah ini aku nangonok moro langsung ditutup. Konconnya gak dumani. Bapasnya apa ini. Nggih. Kuwi nang ngora dipoto wong siji kancane gak domani blas. Iki damel mak sak menten, damel bapak sak menten, pakde, budhe, bulik. Wis kancane nyaprut. Arek lantai atas. Lantai atas toto pisan ndi aku iki wis paling dhuwur iki. Amin amin. Niku nggih. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nak mboten dikandani Kanjeng Nabi, mboten semerap. Kurang lama napa Kanjeng Nabi. Pintu-pintu pahala niku dibongkar kabeh karo Kanjeng Nabi. Madangi masjid koyo ngoten dicalukno ngapura nggih. Marwatan ngelemehi masjid napa? Wau nggih keramik barang ngoten niku. Terus marwatan biasa teng ndukur keramik ngoten karpet. Nggih. Karpet Turki ngoten niku masyaallah. Masuk ngeriki KPT niru Raudo. Halo. Amin. Amin. KPT niru Raudo tak sembayang ngeriki mawon. KPT niru Raudo. Raudo semerap nggih. Kembang-kembangane KPT Raudo niku nopo niku. Sing jopo ke KPT Masjidil Haram. Mekah, waduh, masya Allah.
Mugi-mugi sakit haji sedanten. Amin. Sakit ziarah haji nabi sedanten. Amin Allahumma. Terus malih nggih, biasane tiyang niku nek wonten masjid pun wonten tukang bersih-bersih ini pun digaji. Liyane terus gak gelem ngepel, gak gelem nyapu. Lah apa kok sing ganyi iki? Terus dibayar ya kene sing nyapu. Cari ngoten. Dawuhne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man akhraja qadiratan minal masjid bi qadri ma yaduru fil aini akhrajallahu ta'ala min a'dami dzunubi. Sapa wong ngetokno kotoran-kotoran dugi masjid nggih sak kadare mripate ningali tiyang niki bakal didalaken dugi dosa-dosane. Amin. Utawa dosane iki didalaken dugi awake. Dosa gedhe-gedhene. Wah niki nek saged durung nyapu omah nyapu masjid sik niki. Nggih. Halo. Bu. Wah kula niki mboten patek kober kula niki nyapu masjid. Tak tumasne sapu mawon. Waduh sapu vakum mawon, wis kedhisikan pun. Sedaya sapa wonge nyapuni masjid mugi awake mergi piambae ngedalaken kotoran-kotoran mugi omahe Allah. Nggih. Lah omahe kita niki nggih awak kita niki. Lah sing duwe awak niki napa ati. Teng awak niki wonten segumpal darah idza saluhat saluhatil jasadu kullu ala wahya alqalbu. Sing numpaki jasad niku ati. Lah nek kita niki kadang awak-awake katutan dosa dhek nek njenengan nyapani masjid dosane ditokno niki awak. Masih mantan disapu sampe sapone ayo wis gak apa-apa wis. Oh wis tak sapu maneh kate lha apa sampean ngoten wis. Napa maneh kate Jumat kan semua boyo terus wis ngelontok kabeh sampean kerami iki. Qala sallallahu alaihi wasallam la taj'alu masajidakum katruk. Masjid-masjid sampean iku aja didadekno kaya embong kaya liwatan sliweran tok. Nggih. Kadang masjid itu damel pipis-pipisan tok. Pipis sing gak ngiseni kotak pisan. Wetenge mules pelayan-pelayan untuk masjid marang-marang brotok-brotok-brotok cewek marang-marang pelincing. Ini terminal nih bro rongnya, gue nih masjid orang polo tapi ro, omai pangeran. Mata nih hilang, mata nih kadang no perlu doli papat, mal punya masjid sembahyang sak mobil kau wape baju nentek satu-satu, sabun-sabun masjid. Lo ngotot pelancing, ngotot mawon. Di mana perasaan lo? Gak lo tenangin. Wong nangguk. Bungo rahasia rongewu dan setunggal. Sak mobil wong wolu-wolu beng rongewu pinten. 16 aja sama dukno seket ngotot mawon. Mboten tilem pangeran iku mboten tilem. Disawang kali Allah ya Allah. Gusti Allah mboten tilem. Disimak kali Allah arek iki ambek masjid romane pola awal sampean arek iki nek gak kene dhuwit sapa sing romane masjid iki engko tak kene wis lho boleh kok ta iki nek gak kene dhuwit akeh sapa sing romane masjid iki kaur wis tak kene sing akeh kok faqala sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitum ar-rajula mulaziman masjid fashhadu lahu bil iman. Nek wonten tiyang nggih sapa masjid nek wonten tiyang sapa masjid sampean sekseni nggih tiyang kata nek tiyang niku tiyang sing imane kuat. Amin amin. Halo. Tiyang niku nek imane sik tipis sampean jateng masjid wedi. Panas ngono kok suhu. Padahal tipe asik asik. Niki sing sumuk niki hawane napa perasaane? Atine. Ngoten. Mangkane nek wonten tiyang subuh masjid. Nggih. Dhuhur, asar, maghrib, isya teng sik gak lejar jam 3 bengi lho teng masjid. Ngoten sik gak lejar meneh duha-duha teng masjid.
Masya Allah, nek wonten tiyang kaya ngeten iki sampeyan sakjane nek tiyang niku tiyang sing imane kuat. Teng Masjid Kedondong niku. Teng Masjid Kedondong niku wonten namine Haji Ghazali. Semeram ya? Nggih. Apa Jali? Oh, saya si Abah nih. Konco kula kuli batu. Abah Jali niku nek ditingali tiyange biasa. Biasa niku jam 8 beto bantal, kali kloso teng Masjid Kelimbang, Kelimbung dingin nggih. Sing adakaken darusan Kemis Jumat Legi. Jaman riyen tiyang ngekeki puluran, 400 nedo mawon angel. Niku nggih maringi puluran tiyang sing akhire sampe sakniki istiqomah setiap Jumat Legi wonten darusan. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajra wa ajru man amila biha. Sapa wae nggae perkara sing apik, selama perkara apik niki dilakoni terus, tiang sing gawe wong angsal ganjaran terus. Jenazahe tasih utuh. Nggih. Wonten di gali sebelah niku jasate tasih utuh. Ternyata dadi wali niku gampang, anggere sapa masjid dadi wali. Itu masjid sergap jamaah open kali masjid nggih. Niku jasate niku utuh. Jasate niku utuh. Yang ini ku biasa nek pun seminggu pun meripate ndelewet wetenge mbledhos. Wetenge mbledhos niki sampe bertahun-tahun ular niku sungkan. Set niku sungkan. Nggih, kajenge ngidik-ngidik lha apa awakmu iku? Iku kekasihku, iku wong sing tak senengi, nyekre-nyekre. Kegremetan nyekre yo. Mati dhewe lho awakmu. Akhire nyekre standar. Utuh. Sak set-set, sak kolo jengking, kelabang putih standar. Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala ini saking sayangi Gusti Allah teng jenengan, teng ngeriki dincok no masjid aset jenengan supaya dadi waline Gusti. Masalah jamaah jenengan durung jamaah jalan dari istri yang kami itu supaya tetap semangat berkat masjid ucap dulu jamaah tadi mau wedok ini kayak sunan makan kok terus ya semangat sama kita ini semangat oh ya jadi wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten pertanyaan masalah jamaah. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man adrakal jama'ata arba'ina yauman kataballahu lahu bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq. Sapa wonge nggih saged jamaah mboten pedhot sampai 40 dino. Nggih. Sampai pinten? Sekawan dasa dinten. Allah bakal nyatet tiyang niku bara'atan minan nar. Terbebas dari siksa api neraka. Amin amin ya Allah. Bu. Jenengan seberapa nase neraka? Nanti keberdosan ndok. Pas goreng, gak nopo rasane panas, niku kurang panas. Nate lali nyekel wajan gatik lampin. Panasnya tuh di sini. Meloncot. Meloncot teng donya niku sedilu, tapi nek meloncot teng akhirat niku mboten enten pojok. Makane monggo kita usahakan nggih, Bu nggih. Nek selagi ini kalau mboten enten perkara sing mendesak monggo kita openi nderekaken dawuh nipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa wonge jamaah 40 dina dibebasaken dugi siksa neraka. Kali tiyang niki berarti bersih dari sifat kemunafikan. Jamane Kanjeng Nabi niku nggih para sahabat niku carane niteni wong munafik niku gampang. Halo. Jamane Kanjeng Nabi para sahabat carane niteni wong munafik kali mboten niku gampang.
Nek wonten adzan kok budal nang masjid, nang langgar nang masjid, berarti ini iman temenan. Nek gak budal berarti sorry Tron. Ini ku caranya para sahabat ini apa? Ini sing kasusnya ini ada apa nih di sekitar kita? Iya kita. Ini ku barometer para sahabat dalam meneliti di antara temannya ini kumpul nafik no pembuatan ditinggalin. Angger krungu adzan kok budal teng masjid berarti mboten munafik. Nek dal TV. Ani. Nggih wonten pendapat sing ngeten nggih. Jamaah niku fardhu kifayah. Wonten sing menyatakan wonten. Ojo kate tonggo kita munafik-munafik kan santo. Ojo dikafir-kafir yo ojo. Niki kita bolehlah untuk mewajibkan bagi diri kita sendiri. Wis mulai saiki anggar krungu adzan kula tak nang masjid. Makanya alhamdulillah saat ini kita masjid-masjid yang bundi-bundi selalu setengah jam saat dari adzan mesti wonten ya Rasulullah. Nggih. Salamun alayka ya Rabbi asya ni anggar wonten niku jenengan nyekel napa mawon jenengan lepas danten teng jeding adus persiapan teng masjid besok sampai nek empun teng alam kubur ketok temenan ternyata barang-barang ngeten iki sing datosaken padange teng kuburan ampun ngatos barang tutup kuburan nggih kae sadar kepengin metu mana mboten asal kali malah EKT. Kali tangga-tangga itu buatan aku diterno mulai, lu terno mana yang gue buatan aku yang sari buatan aku buatan aku pakal ngeterno ngeterno aku lah paris kacau pilih pare udah lah dewe ya man salal bari daini takara jannah tabi gari sahab sapa wangi salat jamaah adem loro piyambake bakal mlebu swarga biwiri desa adem sing pertama napa subuh. Halo kula tingali teng masjid godhok sak musala-musalae sak kedono-kedono paling rame niku jamaah subuh. Amin nggih wale napa betul niku paling sepi magrib isan koyo subuh nggih. Jenengan openi. Nek sakniki tesih teng donya dereng semerah. Tunggale lare sakniki lare ali. Sampeyan kangen belajar arep-arep dereng semerah gunane. Bareng besok wis gedhe. Kata tiyang pun tuwa sambek, kawetun aku ben gak ngaji, kawetun aku ben gak ngaji, kawetun aku ben gak ngaji. Eh, tapak ketun teng arep ngoten sukses kabeh wong-wong. Wong ketel niku tang tang buri. Man syahida salat al jamaah kataballahu lahu dzaifan wa raj'an asrah salatin. Nek wonten tiyang purun budal jamaah, budal mulai niku diganjar 10 nggih. Terus di sepuro dosa nis dosa. Halo. Diganjar dosa, dosa nis dosa di sepuro. Di sepuluh sik diangkat malih sedoso derajat lah sak derajatnya teng swarga niku lakon 100 tahun buku pinten sak pinten dukuri. Halo sak derajatnya niku lakon 100 tahun dukini iki mawon pun ketok kedudukannya tiyang sing biasa jamaah kali mboten pun ketok 10 derajat ping 5 pinten? Seket ping 100 tahun sak pinten dukure kali sing sembahyang ijen. Halo wah nek ningali niki pun ketinggal nek kedudukan itu yang jaman banget dukure mugi-mugi kita sakit sergap jamaah amin Allahumma. Ibadah masang kubah mugi-mugi
diparingi selamat sebentar, diparingi lancar kalau Allah SWT sak mantune kubah apa sing dereng mantur mungkin digampilaken kalau Allah SWT. Amin Allahumma amin. Ini wonten pemasaran oleh pemasaran bukan saniki niki niki umpun mulai pemasangan nih. Niki wau kali nggih tasyakuran apa? Pasang kubah. Alhamdulillah. La in syakartum la azidannakum. Masang kubah kita syukuri nggih. Pertama pondasi niku dikeker-keker alhamdulillah. Masang cagak alhamdulillah. Ngedek niki alhamdulillah. Ngedek dhuwure male alhamdulillah. Masang kubah alhamdulillah. Mungkin-mungkin dipahami lancar sedangkan amin jangan aturakan mungkin-mungkin belum sakit urun amin enggak pokok dok kak urun selain malaikat nyemangat dimakan karo-karo dawunipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngerti nih para sahabat ini sempat nengkali Kanjeng Nabi terutama kata standar para sahabat mangkane nek diwasiati Kanjeng Nabi niku seneng. Kados umpami jenengan napa sangat dekat kali Gus Safi utawa kali Yai Maksum utawa kali sinten sampe dipeseni. Wis pokoke nek anggere ana khataman Quran ning masjid Jumat Legi tak peseni sampean gaekno tumpeng ya. Mosok selapan pisan ae dadi nomor arep lagi. Niki tiyang wonten ya sing koyo ngene. Akhir setiap wonten khataman ku piyambake selalu to. Sampe kok nggih kula ben dipeseni abarkan, kula ben dipeseni abarkan. Wonten tiyang semangat. Lah iku wonten sahabat dipeseni mboten kok sekedar ustaz, mboten kok sekedar kiai, tapi sing pesen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Abu Hurairah ngeten. Ausani habibi, kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku. Ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala li ya Abu Hurairah Abu Hurairah salli ma'al jamaah salat karo jamaah walau kunta jalisan senajan sampean karo loro Bu nggih nek sampeyan Ramadan kepengin jenengan derek tarawih jenengan derek nggih nek mboten saged nyatek kali lenggah kali sembojong, kali silo, mboten napa-napa. Nggih. Nek teng griya kula jamin ayah saya sing. Nggih. Sampeyan budhal teng mriki mawon. Nek sampeyan teng lebet sumuk teng jaba mboten napa-napa. Sing penting jamaah. Saumpame teng mriki sik sumuk teng latar ngono teng pavingan. Sampeyan gelar dhewe. Mboten napa-napa, sing penting jamaah. Eman-eman pesen dengan Kanjeng Nabi senajan sampean lho mangkane teng Mekah niku kata arek nom-nom Joko-Joko niku tugase setunggal ngeterno bae jamaah anake wong arep gawuan teng ganteng tumpakane sedan sret teng mobil minggir nonton bae jamaah mantan jamaah mantuk lak kados Mbah-mbah ngriki sing halo nggih. Mbak kula koncet numpak sepeda motor. Sampeyan begaka diterake jaman kan mantuk malih. Sowan. Fa inna Allah yu'tika bi kulli salatin thawaba 25 fi ghairi jamaah. Merga sampeyan iku nek salat jamaah diganjar 17 derajat. Niki selawe derajat. Pitulikur derajat wis gampang-gampangan pitulikur juta lah pitulikur juta ini kesitian halo ganjarannya sembahyang pitulikur juta ini kesitian Gusti Allah itu sangat-sangat menghargai ibadah menungso yang sholat dewe dikai 1 juta nek jamaah pitulikur juta milik pundi bu setunggal juta kali pitulikur milik pundi jamaah kali sinetron yes. Andin. Napa layangan pedot? Layangan putus. Yes.
Ya mungkin-mungkin diparingi kiat ya. Amin. Pokoke ngaji-ngajinya ten iki sing dadosaken ganjaran niku koyo-koyo ketok. Nek jenengan ngeten iki biasa seminggu lali nggih. Dielingaken malih. Seminggu lali dielingaken malih. Makane kudu wonten ngaji niku kudu wonten. Nek wonten tiyang sampe 40 dina mboten mirengaken ngaji blas atine peteng. Na'udzubillah min jamaah malas maca Quran, malas zikir, malas sembarang, malas peteng. Akhire dikai tulinan setan uripe mboten barokah. Urip sing barokah niku ya apa? Urip sing selalu tambah-tambah kebagusan. Awan bengi esuk sore palae mengalir terus niku sing barokah. Mugi-mugi diparingi barokah sedaya. Amin Allahumma. Amin. Isa. Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan thayyiban wa rizqan tayyiban. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan katsiran tayyiban. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fid dunya wa fil akhirah. Allahumma rabbana wa Allahumma kullu lana fadlan wa sa'ada wa jalla minna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Bahagian dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Allahu Akbar. Allah.